Alah, balik mana nak ngone cut canda untuk tawa. Lah iki aku arep takok gawe sampean-sampean kabeh. Wong lanang khususnya ya, wong lanang maneh sing wis duwe bojo, duwe pasangan. Tahu gak awakmu ngalami kejadian koyo ngene iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bombastic side eye. Gak apa? Gak wetas. Yeh. Mule-mule gak apa-apa kosongan koyo ngene. Jare ini kepengen dadi suami idaman. Mule ku mbok yo gawane senengane bojone pisan-pisan. Heh. Wong wedok iku senengane surprise. Lho, lek sampean gak titip. Lah nek titip iku jenenge gak surprise. Wong kok gak tablas dadi anak. A few moments later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dik, tak tumbasno bebek kesenengan. Jam piro iki? Jam piro? Aku ya wis mangan. Oh, wong lanang wis dimasakno, bojone mangan dhewe, mule-mule wis panganan entek-entekno dhewe. Tapi iki bebek kesenengan lho, Dik. Ya masih bebek kesenengku mbok ya takok dhisik. Loh nek takok jarene kok gak surprise. Inisiatif lo nang ndi? Ancane dhuwit iku ya nek dikene wong lanang mbok larane nang ndi boros. Dik, sego bebek, Dik. Wis tau. Ha, nek wis tau berarti sik wong lanang iku kudu duwe indra keenam.